Nggih, engko diaturke mboko siji ya. Nggih. Iki gandeng bintang tamune wis lenggah, adhiku wedok Mbak Lintang Kairo. Karo sijine Mbak Semane? Mbak Hani, ning sijine rung ketok. Mbak Lintang mandhap sik, Mbak Lintang mandhap sik. Ana, mawa. Jebul kae sing tak anti. Sawise ngaturake lagu jebul kae, mari kangen, heeh. Mbak Sugeng dalu Mas Dalang. Selamat malam Mbak Lintang Kairo. Ya, sehat toh Mbak? Alhamdulillah sehat Om Bayu. Paringi laris, paringi lancar rezekine. Sehat rada grok-grok ngoten iki. Ora apa-apa, jenenge piyai iki nek diarepi wong akeh ya kudu dijaga kesehatane. Nggih, pangapunten saderenge nggih Om niki rada telas wantene lho. Ora apa-apa, ora usah dipaksa. Ora apa-apa swara. Yai Putri rasane nyuwara, ngeses tok wis apik aku aja. Kok ngeses. Nduk Lintang. Nggih, Aku tak nyuwun pirsa saiki panjenengan ki pendidikane wis ngancik kelas pira apa wis kuliah? Nggih, sakmenika kula kelas tunggal SMA Om Bayu. Weh, kelas 1 SMA. SMA ngendi Cahayu? SMA Negeri 1 Puncu. Puncu. Oh nggih. Kediri. Kudu disebut mergo itu menjadi kebanggaan sekolah panjenengan. Leres sangat. Nggih, Cedak SMA Kuncung. Puncu kok uncung. Uncung pripun to? Halo, perkenalan dulu Pak De. Ayo perkenalan sik. Nembe sepindah kepanggih panjenengan. Masya Allah. Pripun pawartosipun panjenengan Pak De? Sehat, Nduk. Alhamdulillah. Ora usah wedi Nduk Lintang. Kuwi ya wong dudu genjik. Jane mau ki rada ajrih lho Om Bayu. Kok semene kok diarani wong dudu genjik. Lah lek Pomo genjik iki ya luput wong aku wis babi. Iya. Nggih. Nggih, alhamdulillah saged rawuh dhateng desa. Saged sowan wonten mriki. Wonten Growong Lor. Growong Lor. Alhamdulillah masyarakatnya banyak sekali nggih. Nggih, ayo disapa sik Nduk Cahayu. Pak Lurah, Pak Narjo, Pak Kades. Katuraken sugeng dalu kagem Pak Lurah, Bapak Kades, sedaya bapak-bapak perangkat desa lan sesepuh pini sepuh desa Growong Lor. Growong Lor nggih, ya Allah lalian. Pancen bengi iki komplit kok, Nduk. Saka pejabat ya keparang rawuh. Wah, nggih. Copet ya ono kok bengi. Kompak. Ora eneng. Sakwise sampeyan dandan Bagong saiki wis ora ning copet kene. Ya mula ki kan karya anak buahku ngono. Nggih, iki ana nawala Mbak Lintang. Nggih. Niki ana sing ngersake podang kuning. Podang kuning. Nggih ta, ana sing ngersake Sri Huning. Sri Huning sik nggih. Sri Huning sik, Sri Huning dibawani. Nggih. Niki ya Mas Nur Hadi ya WA ning aku, sik tak waca. Tak macane. Tak wacane kok tak macane. Ora sing nganggo kuwi kaduan karo ngelung ora iso. Wah, arep sepele iki kudu delok-delok nggone sik. Nyuwun ayang-ayang dirajakan Banyuwangi kalih Pujaningsih. Waduh. Ya, kok diaturke. Yo, diaturke sik. Iki Sri Huning dibawani. Monggo ingkang bawa aku nyuwun tulung adik wedok Mbak Lintang Kairo. Nggih. Apa diwakili ya? Diwakili sik. Diwakili gandeng swantene rada gerak ya. Nek kuat ya monggo, nek ora kuat diwakili piye Cahyu? Diwakili bawane. Ana duet kalih Mas Bagong. Ya maine man kowe, Nduk. Lah pripun? Lah kuwi saya wong enenge widodari kok dipangan celeng nek ya mak bangketen. Kok iki Mas Om Bayu. Anu sik karo Dita, kono Dit, kancane Dit. Kalih Mbak Dita. Nggih, Mbak Lintang Kairo karo Lintang Alian. Ayo. Ngapunten saderenge nggih. Om Bayu, Bapak Ibu sedanten, mengke langgame sakit insyaallah. Oh, nggih ora apa-apa dibantu. Pun pokoke ya wis teman-teman kita itu tanggap, oh piye to? Nah, kancane iku endi sing kudu napa bantuan? Nah, nek golek bantuan pernapasan aja wong liya. Nggih. Wayah limbuhan metu durpres. Iya. Durpres makanan. Nek bantuan pernapasan pandu. Ayo. Walah. Pandu ki bengi iki Yo, dibawani sik. Yo. Nadian wujud demong pak
saksi. Mas Bagong, Nun pun dadi budayane piyai mriki nduk nang Kairo. Dados Nggih. kene niku ana punden sing ngajari awake dhewe aja nganti nyingkur. Oh nggih. Mila kagem waranggana mligi panggunge ten ngarepan. Pamrih ora kecedhakan kalih punden sing ten wingking kelir menika. Oh nggih nggih nggih. Nggih. Yo dibacutke. Dita ayo Dit. Nano. Sik Sri Huning lho. Ora podang kuning, Sri Huning. Lah niki wau anu iki Mas, mulaine nggih podang Oh iya, kuning. sik baleni kok ngarep. Oh Ya, iki pancen Sri Uning lagi ngoyak podang kuning ya. Lagi remeng Putri padang kuning. Kang Sulistyeng Warni ya. Putri Kang Sulistyeng Warni. Nonano. Ya. Sri Huning Mustika Tuban Putra Kanjeng Sira lawe. Bagong. Mas Bagong rada nyingkir aku ndelok streaming iki sampean ngelek-elek ini ngono rada mikir sithik. pinggir lek. Ngelek-ngeleki pemandangan. Wong gur ngadeg kok ora beneran. HP ku dadi ngeblur iki lho. Nonano. Ya. Mau-maune ya piye? Tak prageng bajana Matur suwun Bebela Wiratmaya Mung sak bawa sing dadi sawer ya ora elok. Ora elok. Sing apa to go wirawiri ning kono Nggih, iki? matur Piye to suwun. aku lha aku kudu nang ngendi ngono lho. Ora ngono lho wong dalang kok ya sesuk nyetreming, wong dalang kok nyetreming. Lah aku ngawasi kowe kok. Apa aku maling diawasi iki? Ya. Apa kok ora bener? Tan urung Sri Huning Mas, Bapak Ibu sing badhe nyawer Mas Bagong ampun luwih saking 5.000 nggih. Pun Mas, nyutingmu kok kene Mas. Kowe iki nyuting iki malah ngetutke aku terus. Dadi kene Aja ngerawiri to, Lek. kono pindah rono. Maskotnya panjenengan to? Kae lho. Pak Bagong. Walah. Wis nang kene nyutinge pindah rono. Aku salah meneh. Kowe nang kono wae nang aku nang kene. Kok dimarahi iki pripun to? Manggon iki yo ngopo sel-selane kene iki. Dadi mustikane nek nyawer Bagong aja luwih saka 5.000. Nah, leres niku. Nah, Yo. Tuban. Yo, dibukani. Yo Mbak Dita. Yo. Sri Huning Mustika Tuban labut tresno tuwin saben Oh aoe. marang Raden Wiratmaya
ature Mbak Cangik. Ngapa to? Kancane nyeket aku 20. Sawerane. Wir kokean 20 kuwi. Oh, ya enek sing 5.000 kancane nyatus. Disyukuri le. Rezeki kan dah disyukuri. Iya tak syukuri. Leres ki Mbak Dina. Benar sekali lho. Terus Pak Isin lungguh kok. Mboten ora Mak 20 mboten ora monggo. niku kokean Pak, 20 niku diengge sesasi. Kancane 50 kula 20 mboten ana apa santet. Yo, lanjut. Katresnan mring wirat moya dinanti dengan Yo, irama seger. Pas vokal digarap ngerangin. Matur nuwun Pak, ra apa-apa 20 ra apa-apa. Kancane 50 kula 20 betul. Kon diparingi 50 lho Pak De niku Pak De. Wis diparingi wis alhamdulillah. Nggih, nggih. Katras. Yo. Newi Jaya. Matur nuwun. Nggih. Mbak Dita balik rene, Mbak Lintang Kairo nek ana lenggahan ning kono sik lenggah. Aja ado-ado soalé gentenan. Aku tak nyuwun tulung Mbak Hani karo Mbak Suci ingin maju rono ayo monggo. Monggo. Mbak ya mesem rangut pedae apa? Mbak ya guyu susah pedae apa? Tetep poin janji aja emang aja tansah juang nadyan aku kok tansih lain janji mesem
Terima kasih, matur nuwun. Mas Bagong. Nun, Penyuwunane Pak Giarto Kendhil napa? wonten janjimu Terus? ugi ninggal katresnan, Mak. Oh ya, ninggal katresnan. Saking Yo ninggal katresnan sik diwalik. Ayo. Nggih, niki ngaturke salam riyin nggih Mas Dalan. Monggo Mbak Hani. Selamat malam kagem para pamriksa sedaya, diaturke salam-salam sik. Nggih, katur wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu rahayu rahayu. Mugi-mugi sing jawab salam diparingi rezeki kang lancar. Amin. Diparingi sehat. Amin. Diparingi duit sing akeh. Amin. Utange ndang lunas. Amin. Mengke ge utang malih, Bu. Ha iya. Heeh, biasa. Utang ya kena waton diukur karo kekuatane. Nggih. Nggo semangat urip, Mas. Nggih, Mbak Hani sowan ten mriki wis ping pira tak takon. Tasik sepindhah niki kalih panjenengan. Sepisan muga-muga iso manjing dadi sedulur kerep Amin. sowan rene. Amin amin. Mbak Hani pidalem saka ngendi? Kula saking Tlatah Tulungagungan. Tulungagung. Tulungagung. Kita ya anggota SGI. Ya iya. Napa niku? Mbah, aku wis ora. SBI apa sedulur Bayu Iblis, Pak? Ora Nggih, niki wau napa SGI? Ayo grup wis Kargadung ya. Oh nggih. Nggih. Niki wau Pripun Mbak Hani? Kula ndredeg lho. Tibake jam 10 wis limbukan sampai aku arep pipis tak empet. Masa pipis dipet? Tenan. Tokno. Loh, aku mang ndek daleme Mas Tio kalian Ibu Ida dan Mbah Nono. Nggih. Tenan Mas ning kono ki sembarang wis cuma wis. Ya, Enek nek gedang, dawa-dawa gede-gede, enek jeruk. Enek apa jenenge sing dawa-dawa digulung niku napa, Pak? Umbel. Tumbek. Wah, lah ayo bodhek Apa, Mbak? Tumbek. Tumbek. Heh? Yo! Tumbek. Tumblek. Salihu dadi nek ya niki Salihu. Apa? Tumbek. Sing bener iki dublek. Tumbek. Mbak. Tumbek. Tumbek. Nggih. Ah, tumbek nggih. Rasane kenyil-kenyil ngono. Isa kenter-kenter ya. Ya anu, Mbak Hani. Dalem. Kudu menyesuaikan nek ning kono ki adate lak limbukan jam 11 tekan setengah 3 kuwi to. Nggih. Nek ning kene ora usum. Nggih. Lah nggih, sampai kulu-kulu ngoten. Iya. Heeh, nganti dadane ayu nganti ilang. Heeh. Nek aku ora usum ayo. Nah, niku mboten ilang wong nyatet dilangi. Ha iya. Sanggul wae glundung kok ning ngetan iki. Iya. Kudune Bagong iki metune setengah 4. Ngono kuwi. Nek jam 10 iki kerisiken kowe, Gong. Pripun? Bareng iki peniti ngukuti gamelan kowe metu kudune lagi. Saya ya timbange nang kono kroyok jingklok. Yo, kuwi mau lagune apa? Ninggal katresnan. Tinggal katersan. Dibawani sik. Monggo nyuwun ningane Mas Sigit. Ning nong. Ayo. Aku nyuwun dibawani apa monggo, disilihke bawa napa monggo. Kangenku tanpa upama ya kena. Ayo Mbak Hani. Napa bawane? Ayo. Jare mau ngampet nguyu, ngedene jo banter-banter ngutrit ngono. Bawa Aman. trit ngono. Ayo, bawane napa, Derek? Kangenku tanpa upama mong sliramu kang dadi talanging ati. Hop, ayo Bagong nutuke karo gandrung Mbak Hani. Ayo. Itu laras dhewe. Ayo. Wes lawas gonku nunggu. Wah, apik le nyolong lapas. Apa ta iki? Iki golek panggenan Ora sopan. Ora sopan piye? Ono pelang sing ayu, digandrung lah aku dikeki bokong. Loh, Aja ndak siapa yang ngono to, gandrung Mas. kan yo ono Ya nyawang, wis ngerti aku gedhi kok ora dikeki nggon. padha gedine kok. Iya. Ayo gelut tambah sithik ayo. Ayo, Gong.
Keprana ya aku. Amung tansah leledo. Mbok digandrung piye wong lanang kok pasif men kuwi dadi wong lanang iki. Diajeng. Nggih Kang. Tak pangku ya. Nggih. Nggo awake dhewe. Lah iki memang kok pareng ngerampok. Ngerampok piye ngono kok. Iki ngono gak iso ya Dik mangku. Soale wis diabetes. Wis dia. Ya apa hubungane mangku kok diabetes? Ya sikilmu kejulino. Wis ngene wae wis. Anu asam urate kumat to, Mas. Ora aku nek jejer kowe mari kok. Alah tak omong nek mbok lek ning omah lek kok gawe leseng meneh. Wong ora tubak cucukan ngono lho. Jelas. Live streaming lho niki. Aku ki gandrung kowe iki jane ya rada piye ngono. Lah napa? Sebagian kok aku nyawang kok gedhe nggonku. Trana nek je pramani ya ngene iki cuk jane nek wis nggih to Pak, ngoten to Pak. Oh iya. Bagong suntikan kuwi. Ayo. Anu. Ayo, Gong. Ngeling ana rikala dinaka pungkur sliramu nate sawangan kae diajeng Apa Mas? ana munyuk loro dulang-dulangan. Ya kaya persis rupamu lho Mas kayak Walah, siji. alah. Syukur. Wong lanang dirupak-rupake gelas ora kajen. Terus kok terus pasuryanmu. Tapi ngono Mas, tulung agungan iku rupamu. Heeh, rupamu. Bagong ora dirupa kok. Ya pancen rupaku kaya ngene kok. Aku arani rai munyuk ora apa-apa. Aku ya duwe kanca nang kene. Sinten? Piye Rok kabare Rok? Kok padang Karo ki ono. Kowe ya bapake Bruk. Ha iya. Ayo. Sliramu nate ngendika Anu nenan tresna lahir terusing batin. Yo buka celuk digarap langgam sik Mas Anggit. Monggo. Monggo Pak Hani, ayo panjenengan sing disiki. Monggo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu sliramu ra rasa aku kudu sambat karo Mbak Suci. Tak suwun rita nganteni. Hey! Nganteni kanthi Sekar Gadung Indonesia. Monggo Mbak. Ya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ra krasa aku kudu sambat
Oh, sabun. Kang bebasan Memane, yo Mas Anggit. Ayo bayang-bayang. Maka Pak Kedil, apa Pak Kedil? Mbak Hani, yo. Terima kasih. Pak Bayu. Dawuh. Menika Dawuh saking Pak Lurah. Nyuwun bungan ibu-ibu PKK kapure jumeneng ngaten. Oke. Monggo ibu-ibu PKK sampe Monggo. seragam ngono wae. Ibu-ibu PKK, monggo jumeneng. Lagone pun Rama. Lagune napa? Napa, Mbah? Gugur gunung. Gunung. Oh, nggih. Ayo. Gugur gunung. Monggo, Ibu. Diaturke. Ayo, Monggo ibu-ibu PKK. Gugur kok gundul. Ayo. Dalam? Oh, nyuwun ayang-ayang. Oh, nggih. Oh, ayang-ayang. Ayo, sik. Kanca-kanca siap ruwi. Ayang-ayang. Pandularas wis. Oh, ya wis. Monggo, ayang-ayang. Ayo Mbak Hani karo Mbak Lintang Kairo. Ayo. Kene, Mbak Suci ben lenggah kene. Ayo, ayang-ayang. Ayang-ayang. Piye, Kok? Ayang-ayang nggih. Nggih. Saking ibu-ibu Siap. PKK. Monggo ibu-ibu katuran. Bu, monggo Bu, jumeneng Bu. Jumeneng. Ah, Joget, jan. joget bareng-bareng nggih. Teng mriki lho, teng Monggo ajeng. ibu-ibu Monggo PKK. ibu-ibu PKK yang cantik-cantik, Masya Allah. Pun seragam kok, Mbak. Nggih, Monggo. pun Ya. seragam Ayang-ayang. Mengke kula geret nggih, Bu. kok digeret kok? Tak modal aduh. Kok kasar men? Ora Jaretmu parah. molor ngawur. Ora pareng. Monggo pundi ibu-ibu. Monggo, Bu. Monggo ibu-ibu. Ah, nunggu musiknya dulu. Oh, nunggu musik. Oke. Nggih, Musik. boleh. Iya. Saya kayak neng room. Pemanasan. Ayo. Yo, diaturke yo. Ayang-ayang. Ayo kaya ngapa lagune? Monggo, yo Mas Nanda.
Menika disuwun kali ibu-ibu PKK. Si matur suwun. Ingkang nyuwun Ibu Inggi, Bu Suwarni. Gok. Iki ana sawerane nyomang tampa saweran saking Bu Inggi. Bu Inggi. Ya, rasa gelo. Mau saweranmu aja tamu 20 to. Diane 50 20 nya iki sawerannya ditampa kene. Ora kaya-kaya wis mas-mase sakmu pinter. Pinter piye? Ijo 2000-an tenan. Ana sing 2000. Iya. Ya ora apa-apa disyukuri. Lah iya. Pira-pira ya kudu ditampa sing ikhlas. Amit. Ya iki sawerane tampa dhewe. Aku ra wani. Nggih. Tak aku ndak dikira anu bathi ngene. Tampa saweran saking ibu-ibu PKK kuwi Mas. Alhamdulillah matur sembah nuwun ibu-ibu PKK. Nggih mugi-mugi sehat selalu nggih Ibu, panjang umur. Lancar rezekinipun nggih. Tambah subur-subur. Apa nih? Lah, apa nih? Awake iki lho kan lek wong seger subur ngono. Berarti iki tandane bahagia. Ngono. iki 2000 sawerane 2000 punjul sithik. Oh, kena nggih anu ning toilet. Tolak angin kok toilet ngawur. Oh, wis diparingi tolak angin kuwi sawerane. Matur nuwun tolak angin. Yo, mumpung Mbak Ani karo Mbak Lintang sik jumeneng pisan kas iki ana sing ngersake podang kuning. Podang kuning. Ayo, Nggih diaturke wonten sik. namala wau sugih tanpa bondo lakune sing kepiye ya, Mas? Ya engko gen digoleki sik. Nggih, sugih tanpa bondo. Engko pater songo nek wis ketemu ditokke. Nek sik do melek. Ayo. Nggih, niki ngagem bawa napa? Dibawani Mbak Hani, Mbak Lintang dibantu niku suarane ra rada Iki serang. kakean tanggapan iki Dek Lintang iki. Alhamdulillah. Dopingmu apa? Hah? Dopingmu apa? Doping piye?
doping ki anu vitamin atau apa gitu ndak? Pakai Duit. oh iya Kuwi vitamin sing paling mandi kuwi. sing pink-pink kuwi pokoknya Tak kira ki dopinge kan cewek pink ya toh Mangga. Yo dibawani, monggo. Nadian wujud. Nadian wujud temong baksi Noneno Mas Bagong, podang kuning mereka dipun pundhut Pak Waji, Pak Dedi, Mbah Toyo, Pak Aryadi, Pak Rasid, Pak Markom, Pak Tompo, Pak Rukani, Pak Sudir. Wah, Pak Sudir tekan kene. Ayo Pak Kok Santoso. apal men jenengan apa-apa kepang sedaya? Nggih. Niku lumas WA. Niki sedaya niku penggemar wayang saking Rembang. Nek kula mayang daerah sak cedake Pati Rembang niku mesti nenggani kiai-kiai niki. Nambah pas Kau Pak Kades, Pak Narjo ngerasakan gugur gunung, Mak. Oh nggih, niki Pak Jayadi RT 5 RW 1 ngersake podang kuning. Nggih, monggo yo. Wes golek isi podang jenar. Oke Pak Haji, anu ngersakne Pak Sinten? Pak Kasino. Pak Kasino ngersake pepeling. Oh Pak nggih. Kajiso Oh Pak Kajiso. Siap. Ayo. Kasino lah Indro. Ini kok Pak Kaji lah mau bisik nyampe. kok kelih-kelih piye to Anu. ibu Iba bunga hingga tiku nyanding bisa dadi Monggo yo diaturke buka celuk engko kendangane Gonggo Pina Mas Anggit entek podang kuning bablaske Rama Seger ning pepeling. Monggo. Ayo. Monggo. awan ning omah wis ora krasan uyuran anggolek isih ngetas sayang podang mobil miteranganku goleki ora krasa iso asmane bengi Memang nyerengan
sampun dipun aturaken. Nggih, heeh. Yo pisan kas gugur gunung ya Mas. Nggih, gugur gunung iki semangat gotong royong. Ngapunten Pak Om Bayu saderenge. Iki wonten pamundutan saking Bapak Gubo Kasmoro nggih, saking Bapak sinten? Nggih. Mengko tak dum karo goro-goro nggih, Pak. Pak Haji karo Patek Songo. Nggih. Didum wektune kabeh ben kecandak. Monggo yo gugur gunung sik cah diaturke. Monggo gugur gunung. Monggo yo. Pinangkani nggih, Bapak. Monggo. Yo. Monggo Pak Karjo, gugur gunung, Pak. Monggo. Matur nuwun. Mas Bagong. Iki jane arep tak wisine gandeng sing ngersake Gubuk Kasmoro ki bar iki arep kondur gitu. Nggih. Nyuwun didhisikke. Ya wis turuti. Yo diaturke sik yo pisan kas yo. Nggih, Gubuk Kasmoro Pak. Nggih, yo Mas Nanda yo. Monggo. Buka kendang. Monggo. Ayo. Nggih, matur suwun.
Mbak Lintang, Mbak Ani, Mas Bagong. Tak tutuke ning Patek Songo, engko tutuke. Siap lang ning kalang nyuanak pantang mungkar. Tinton derek konang. Kurang sorote tanpa dangkan lan agaring. Kulun menika kula nyuwunaken ingkang wayah pun Dresanala sawetahipun kula pasrahaken dhateng Paduka Rama Kulun. Iya, Kang mangkono Brama. Wis ulun tampa pasrah kita Dresanala kelawan panjenengan ulun. Dresanala bakal ulun purba. Sawetara kita Brama sumingkira saka papan kene. Durga kula wonten dawuh iki Dresanala wis suwen ana ngarsa ulun mara diage purbanen Durga nggih ngestaken dawuh kulun priwonjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung sabarang kadulu ukir moyak mayik Dresanala kula wonten dawuh yang Bathari amiji dhateng wayah kula pun Dresanala. Apa bener kowe wis dadi bojone Janaka? Nuning nggih mboten sisip dawuh Paduka yang Bathari. Kula sampun ladi Kakang Mas Pangeran Arjuna. Ugi kula sampun bobot 7 candra. Kowe wis meteng 7 sasi. Nuning nggih. Wonten wigatos menapa yang Bathari dene Paduka nimbali dhateng pun Dresanala. Mulane kene yang Bathara Guru nimbali marang jeneng kita Dresanala kuwi awit saka panyuwunku Dresanala. Tak jaluk angen-angen tumrap Janaka ilang ana, gegambarane Janaka ana pikirmu ilang ana. Dina iki kowe gelem ora gelem kudu pisah karo Janaka. Kowe kudu pegatan karo Janaka dina